Jembrodol wadukmu. Lawan aku. Tang yo. Iki lho. Cah sanan kok dilawan. Jembrodol wadukmu mongso ora. Wedian. Jajamun taplir kinetap supaya yasini bijojo bang mawi ngwengis kumejut padoning lati netra kocak mundar mandir idep nyom mangolo cokro prapanam brabak branang sinumut merang saketeng murut dahanane terus malah ning rak lekering jagat panas mening jajar Bratasena aja semungah sesungaran kowe rumangsa bisa ngalahni kawan paman Suratimantra iki jago mati botohe maju aja minggat Jirih getih wedi mati rawani nandingi kridane Kangsa Dewa ayo aja minggat saka barakan tan kono Kangsa Dewa aku pokoke sing dadi pakan gagak batange Bratasena pandheg sapa iki sapa iki rada mundur ababmu mambu alkohol sapa nduk peh ayu men takon karo aku gadis saka Widara Kandang rawan saka ing Widara Kandang jenengku Lara Ireng yo Bratajaya Bratajaya yo kowe sing tak goleki nduk kowe sing tak goleki ya gene kowe goleki aku lan kowe kuwi sapa Kangsa Dewa anak Ratu Mandura Prabu Basudewa sing jenenge Kangsa ki kowe ya gene kowe goleki aku gandrung kayuyun edan kepayang-payang karo kowe mula dina samangku kowe gelem dadi bojoku ora sudi wong lanang kok sosoke ranjamak pethuk pisanan kok njaluk rabi wekasane dina samangku manut karo aku tak rada paripeksa kowe ayo mlayu tekan laning naga bakal kecekel dening Kangsa kowe kok krasana iki Dewaran dena becik besok mendemo garis kang prayitna ayo saranta wong Dwarawati kulitmu bule jenengmu Kakrasana ya pancen aku Kakrasana saka Widara Kandang dina samangku Kangsa Dewa aja nganti nyenggol lawan adikku wadon Lara Ireng ya Bratajaya adikmu tak peke bojo timbang adikku topek bojo luwih becik Lara Ireng tak pakakne kirik ngerti ora omonganmu nek atos kaya watu ngono
Dina samangko kowe aja dadi pepalang. Ayo mundur. Ora kok mundur lan ngukuti gamanmu. Kowe sing dadi serana gegere negara Mandura. Kala tanpa apa aku dilairake ning negara Mandura. Mula bumi wutah darah lak belani pati pengen modar maju kowe. Kowe anak Basudewa iblis. Ati Basudewa iki kaya lumaku ing wanci Panglong kepapake ngobor sewu Kokrasana. Narayana kang sarta gendhuk lara ireng ingkang wis mataun-taun kowe tak titipke kelawan Demang Sagopa ing Widara Kandhang. Babar pisan ora nduga mono yen to kelungguhan iki kowe kabeh iso ngadhep karo bapakmu iki. Inggih. Kanjeng Rama diweji bekti kula katur. Ya, Kokrasana wis sak tampa. Pangabekti kula katur Kanjeng Rama Prabu. Iya, Narayana bekti kula katur ya Kanjeng Rama. Iya gendhuk lara ireng. Rasane ngati kaya dene keblabaran segara madu. Bungah rasanipun Rama. Kokrasana tonton timbalinge ngadhawuh. Lah kok ngempet wis pirang-pirangane taun. Bapakmu iki wis tuwa. Tur aku ki menungsa ula. Nek ula kuwi bisa nulungsungi, nek menungsa kuwi ngandi parane. Gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Mula bapakmu sing wis kempong perot jambul ngadepku wis ora jejeg nek ora tinuwak nganggo teken. Ucapku wis groyoh, tanganku wis buyuten. Kaya-kaya wis ora kuwawa nyangga jejiban dadi nalendra ana ing negara Mandura iki. Mula rehne anakku mbarep Kokrasana wis timbul. Dina samangko ya dina iki kamukten negara Mandura ndak pasrahke kelawan jeneng sira
Kakarasana. Kowe mau. ngrangsanga bumi Mandura dadi ratu jejuluk Prabu Anom Kakarasana.